Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Wa ba'du fa inna Allaha khalaqan nikaha wa nadaba ilaihi wa harrama sifa wa wa'ada 'alaihi wa qala Allah ta'ala wa la taqrabuz zina innahu kana fahisatan wa sa'a sabila. Wa qala Allah ta'ala ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah ta'ala ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa basa minhum rijalan katsiran wa nisaa wa taqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Wa qala Allah ta'ala ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman lam ya'mal bi sunnati falaysa minni. Faqala ayyuma sabin tazawwaja aja syaitanuhu qaila ya wailahu usima minni. Wa qala alaihi salatu wassalam raqnatani minal mutazawwiji afdal min sab'ina raqnatan minal hasabi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tazawwaju wa la tutalliqu fa inna Allaha la yuhibbu tawakkina wa la tawaqqat. Faqala tazawwajun nisaa fa innahunna yatina bil mali. Shadaqallahul azim. Aqulu qawli hadza fastaghfirullahal azim li wa lakum wa li walidayya wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Dumateng para yai, para sesepuh, para alim ulama ingkang satu kaula peteni, dumateng panjenenganipun Bapak pembantu pencatat nikah ingkang kawula hormati, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Munari selaku wali ingkang kawula hormati, dumateng panjenenganipun Bapak Warjito kalian Bapak Samsuri selaku kedua saksi ingkang kawula hormati. Saderengipun dalam matur monggo langkung rumiyin kita sareng-sareng munjuaken raos puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanten saking kadhaipun nikmat, rahmat, taufik, hidayah lan inayahipun ingkang sampun kalimpahaken dumateng kula lan panjenengan sami sehingga wonten ing wekdal menika kita saged bebagian bertemu, bermuwajahah dan sekaligus bersilaturahmi dalam rangka akan melaksanakan akad nikah calon temanten mempelai berdua Mas Alek Gunawan kalian Mbak Wulan Fitriana kanthi kawontenan sehat wal afiat boten wonten alangan setunggal punapa. Allahumma amin. Salajengipun sholawat ugi salam Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi-mugi tetap kunjuk dumateng panutan kita, junjungan kita baginda Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun memberikan bimbingan, pendidikan, petunjuk ugi suri tauladan ingkang sae dumateng umatipun, dumateng kula lan panjenengan sedaya wonten margi ingkang leres inggih punika agami Islam lan mugi-mugi kita sedaya samangke tetep kadaku umatipun lan tetep pikantos syafaatipun min yaumi hadza ila yaumil qiyamah. Allahumma amin. Dumateng para rawuh
hadirin Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, dalam hadir bersama Bapak pembantu pencatat nikah wonten ing majelis menika, kula minangka petugas pencatat nikah saking kantor urusan agama Kecamatan Paron terkait dengan data-data ataupun dokumen yang telah dilaporkan kepada kami dan hadirin Bapak Ibu sekalian, kita sedaya kemawon nggih sejatosipun ingkang hadir menika saksi mekaten nggih. Namun perlu kami sampaikan bahwa saksi samangke ingkang tertulis namung kalih saksi angka setunggal inggih punika Bapak Warjito nggih saking Jatirejo, Desa Kaserman, Kecamatan Kaserman. Lajeng saksi ingkang angka kalih Bapak Samsuri saking Nongkerjo, Desa Paron, Kecamatan Paron, Kabupaten Ngawi. Mbok bilih samangke wonten data-data ataupun dokumen ingkang salah keliru samangke mohon dipun imutaken mboten nggih. Teman-teman kakung Alek Gunawan pakai X, PIN Lamijo, tempat lahir Ngawi tanggal 24 Juli tahun 1998, warga negara Indonesia, agama Islam, pekerjaan belum atau tidak bekerja ya. Tempat tinggal Dusun Jati RT 1 RW 1 Desa Jatirejo, Kecamatan Kaserman, Kabupaten Ngawi. Kecamatan Kaserman ya. Temanten putri Wulan Fitriana binti Munari, tempat lahir Ngawi tanggal 15 Agustus tahun 2001, warga negara Indonesia, agama Islam, pekerjaan pelajar mahasiswi, tempat tinggal Dusun Gelung RT 1 RW 2 Desa Gelung, Kecamatan Paron, Kabupaten Ngawi. Kemudian untuk perwalian, wali samangke dari ayah kandung sendiri Bapak Munari, tempat lahir Ngawi tanggal 12 November tahun 1969, warga negara Indonesia, agama Islam, pekerjaan karyawan swasta, tempat tinggal Dusun Gelung RT 1 RW 2 Desa Gelung, Kecamatan Paron, Kabupaten Ngawi. Kemudian untuk mas kawin yang dipersiapkan berupa perhiasan emas 10 gram dan uang 1 juta rupiah. Sudah siap ya? Emasnya sudah, insya Allah lengkap ya. Kok duitnya kurang diutang begitu aja ya. Duitnya ya pas 1 juta ya. Insya Allah yakin pas. Teman-teman para hadirin wal hadirat Bapak Ibu, acara akad nikah hingga dipun nilai namun saderengipun khususipun dipun panjenenganipun Bapak Munari selaku wali, selaku orang tua kandung dari Mbak Wulan, sejatosipun panjenengan sehingga kewajiban untuk menikahkan putrinya ingkang asma Wulan Fitriana pikantuk Mas Alek Gunawan samangke badhe dipun jabaken piyambak napa pasrah wakil wali. Nanten kersanipun dipun tuntuni. Teman-teman bro hadirin wal hadirat Bapak Ibu sekalian, saderengipun acara akad nikah dipun milai, monggo kita sareng-sareng kita toto manah kita toto penggalih kita ingkang supados acara akad nikah samangke berjalan dengan lancar dan diberikan kemudahan. Teman-teman para hadirin Bapak Ibu, saderengipun acara akad nikah dipun milai, monggo kita sareng-sareng naos kalimat thayyibah syahadat kalian istighfar kalian petugasipun Bapak pembantu pencatat nikah sasono wasono kawula aturaken semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Nggih menika langsung mawon kangge mempersingkat wekdal dumateng Bapak Munari, monggo anggenipun pasrah mikitipun asta, mikitipun asta. Ngikuti kula nggih salaman kalih Pak Naib. Nggih. Nggih. Monggo saderengipun pasrah menika sareng-sareng maos syahadat kalian istighfar nggih mugi-mugi kanthi waosan menika mangke saged ndadosaken tambahipun keberkahan pelaksanaan akad nikah menika. Monggo sareng-sareng kemawon.
Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la monggo sareng sedaya Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ingkang salajengipun monggo jenengan pasrah ngikuti kula. Nggih. Kepada Bapak Naib, saya minta tolong untuk menikahkan anak saya perempuan, nama Wulan Fitriana, yang akan menikah dengan Alek Gunawan bin Lamijo, dengan mas kawin perhiasan emas 10 gram dan uang 1 juta rupiah dibayar tunai. Kula tampi pasrah wakil wali panjenengan nggih Bapak Munari untuk menikahkan putri panjenengan ingkang asma Wulan Fitriana pikantuk Alek Gunawan bin Lamijo kan dijanji mas kawin berupa perhiasan emas 10 gram dan uang 1 juta rupiah dibayar tunai. Mas Aleknya rekam itu. Betul deg-deg santai mawon. Yang penting nanti untuk kabulnya dibaca yang jelas, lantang, tegas gitu ya. Untuk kabulnya nanti sudah bisa? Sudah? Sudah. Latihan atau langsung? Latihan. Dumateng panjenenganipun Mbak Wulan Fitriana, panjenengan tetap madep, mantep dan dinetralkan dulu pikirannya nggih, dan tetap berdoa mudah-mudahan di dalam pelaksanaan akad nikah ini diberikan kemudahan, kelancaran dan mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ayyuhal hadirun, usikum wa nafsi bittaqwallahi faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala ar-rijalu Nabi sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wa qala aidan ya masyarus sabab man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji. Ya Ibnal Karim Alek Gunawan bin Lamijo, usawwijuka ala ma amarallahu ta'ala bihi min imsakin bima'rufin aw tasrihin bi ihsan. Ya Ibnal Karim Alek Gunawan bin Lamijo, angkahtuka wasawajtuka mahtumbataka Wulan Fitriana binta Munari mauliyata waliyuha abiha Munari
allati qad wakalani muwakkili alal mahri asyarati jiromatin minad dahab wa milyuna rubiatan khalan. Ya Ibnal Karim Alek Gunawan bin Lamijo, Anda saya nikahkan dan saya kawinkan dengan Wulan Fitriana binti Munari yang walinya telah mewakilkan kepada saya dengan mas kawin perhiasan emas 10 gram dan uang 1 juta rupiah. Anda bayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Wulan Fitriana binti Bapak Munari dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Bagaimana saksi? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi masyidahu. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan tujina bi jami' ahwali wal afat wa taqdilana bi jamil hajat wa tutahhiruna bi jami' sayiat wa tarfa'una bi ala darajat wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa badal mamat. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama' bainakuma fi khair. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha wa alif bainahuma kama alafta baina Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Siti Khadijatul Kubra. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun sewu niki leres dalemipun Bapak Munari. Kula B saking Dusun Jatirejo, Kecamatan Kasreman, Kabupaten Ngawi, dipun utus Bapak Sardi Sukulawarga nyaosaken sawung pethak manca warna. Pun tampi Pak. Tasih enten pedal damel joget lan joget bareng nggih anggene kula matur kecekapi semanten kemawon. Akhir salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun ingkang sampun ngaturaken pasrah sawung utawi joget sawung linantaran saking Duta Saraya saking Kasreman pramila kanthi menika sebedah malih kula wakil saking Bapak Munari dan Ibu Suwarti kula tampi mugi-mugi saged ngragaken swasana rikala menika. Monggo Bapak kapun saking gending napa? Eling-eling nggih. Monggo dipun samekaken. Rika menika saderengipun teman-teman sekarang kadhepaken nggih adat Widi Widono ingkang sampun lumampah wonten ing tlatah Gelung mriki. Pramila monggo saking kanca-kanca joget sawung nggih. Saking kanca-kanca joget sawung dipun samekaken kangge netepi upacara adat Widi Widono nggih joget sawung seto kangge angrengkepi hanjangkepi nggih upacara daup ing ngeri kalanggan menika. Pramila kanthi menika sinarengan elektun komplit eri kang menika kang miyak sepiring swasana paring suka pangipur wonten basanipun Bapak Munari dalah Ibu Suwarti. Monggo kanca-kanca bola-bola sawung monggo maju Mas, monggo baturi Mbah Kung boten piyambakan niki monggo kangge netepi upacara joget sawung ing ngeri kalanggahan menika. Kanthi menika eling-eling Mas ingkang badhe katur kangge mbikak nggih joget sawung ing ngeri kalanggahan menika. Atur suwun saking kru elektun saking putih Mas. Jatirejo nggih saking Jatirejo ingkang nderek yak sepiring swasana handuduk saha ngrembakakaken budaya Jawi lumantar kesenian elektun utawi campur sari ringkes mekaten. Monggo saking bola-bola sawung saking Kasreman maju mawon bocah kesuwen nggih langsung.
Kali nggih pepeling sampun suwuk ingkang sapunika kasusul orek-orek kata lagi. Orek-orek share. Share nggih. Share. Orek share monggo. Monggo saking keluarga Gung Kaserman maju baturi Mbah Kung joget. Nggih, ben semangat. Monggo. Monggo masih maju masih ben semangat Mbah Kung. Baik semangat ya. Nggih, monggo Mbah. Monggo. Bering kuning tinggal selingan lancir kuning dadi pikiran sing sayo mas sing rukun maning man ya lagones gones gones wis darane susul serampat baik sing semangat ben ngantuk serampat share lah kaulah muda niki mosok kalah dan nyedak rene share ngono lho Mas. Oke, sak lagu nek njaluk dangdut nyedak. Oke. Nggih. Sak lagu bakdo serampat nggih. Lampun manten panggih. Ngeten nggih, Mbak. Monggo serampat yung. Ayo joget ada. Lo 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 lo. Mbah Putri Mbah Kung matur suwun sampun ngersa nggih menika joget sambung ningali wekdal sampun sawetawis menika pun setengah sedasa wangsa kala dumaing kudrat sirat meja kadhapaken mangke angin saderengipun kawula badhe ngaturaken nggih menika mijiling bogo jenar saha kembar mayang minangka uburampe syarat sarana kangge dawuhipun Pisang Satmaja tembane kekalih
Pramila kanthi menika sinaringan juru rias kondang saking Paras Pangkur nggih nika Paras Ayu Edi. Dipun samangtaken saderengipun manten sekalian kadhapaken inggih menika mijilipun Bogo Jenar saha kembar mayang jangkep kasuwun Dumas Manggolo ngaturaken inggih kembar mayang mijilipun saking Sasana Bogo paripurna mijilipun kembar mayang kalaju dhawuhipun pinang temanten sekalian. Langsung nggih. Sanjane para pelgah tamu kakung putri ingkang seduluring budi pramila erikan menika langsung kewala sirat mojot mating kadhawuhaken inggih menika Bagus Alek saha Hayu Wulan monggo ing keparan sedya badhe kadhawuhaken pamira kanthi menika sedaya temanten saking kaseman monggo beliau sama-sama gadis sawegon diri enggal nglarapaken utawi nyuwunaken risang sirat mojo temanten kakung. Dumateng saking keluarga Gung mangke nyarengi nggih menika sholawat Nabi. Mekaten nggih kasusul nggih menika laras moyo sak cekapipun. Monggo saking kemanten sekalian enggal lumarat lumebet wonten wismapun Bapak Menari Ibu Suwarti. Monggo Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo jumeneng sawetawis saperlu paring pakurmat dawuhipun manten sekalian. Sepira malih konjuk sanjane para temanten kakung putri Mbak Wulan Hayu Wulan saha Bagus Alek saha kadherekaken temanten saking kaseman monggo mewah kepareng medhit ing kalih mabuk wonten ing dalemipun Bapak Monari Ibu Suwarti awit adat di Widono panggih kemanten ing kawinanipun dari kalangan para pengenak temanten saking kaseman monggo enggal lenggah wonten palenggan sampun samekta ing kalenggan menika pinantu paring berkah pangestu dawuhipun kang putra putri mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah saha warahmah. Kawis para teman sekalian jumeneng wonten sanggare Wara Agung pinaringan uju engker kawening saking para pangku mugi sembarang pangapunten trinambaran wanemi satemah ayom paripurna pinaringan uju engker kawening saking para ibu teman sekalian dadah sumanding pangasapen sedaya mugi saliring sukerto tulus mulya manggih paripurna anggenipun anggenipun pecah sanalika kawis para teman sekalian pinaringan syukur ingkang hawane seta mewah harta pangasapen sedaya mugi pari marang sekalian
lenggah wonten Wisma Utama mewah kepareng sedaya teman-teman sekalian badhe lumabat wonten ing Gusti Parjo sekalian daya mangke kasuwanaken kalebatan wis mari nang boy kang sampun dinarengan saking paras ayu wedi bojo Rian ingkang kepareng sedya hamaratisaken kaupipun kang putra putri buat pilih sampun paripurna anggipun sowan wonten ing dalemipun Bapak Monari Ibu Suwardi teman-teman sekalian daya kasuwanaken wonten ing kursi Sholat Nabi sampun purna nyarengi siat mojo tepan kekalih kadabaken eri kalenggan menika pramila kanthi menika sepidah malih dumateng Ibu Juru Rias inggih keluarga Gung saking Paras Ayu Wedi mbok bilih sampun sawetawis siat mojo tepan kekalih purna anggenipun lelenggahan sowan wonten wismanipun Bapak Monari sekalian Ibu mewah kepareng sedya semonggo daya-daya kasuwanaken lelenggahan wonten lelenggahan ingkang sampun samekta ninggih wonten ing kursi pinajang ingkang sampun samekta wonten ing ngarsa panjenengan sedaya pramila kanthi menika sampun kawistara temanten suwat marak wonten dalem wingking pramila kanthi menika kawistara laras moyo candrane nggih kawistara temanten sekalian niki bagus sing alek dalah Yahayu Wulan netepi darmaning agesang hangancik ing alamat yo mugi tansah sembodo kang dinangka jumbo kang sarwi ginayu dados keluarga ingkang ayem mewah tentrem dados keluarga ingkang sakinah mawaddah saha warahmah kawistara temanten sekalian pinaringan sindur ingkang hawarni seta mewah reka pangadhaping sedya wani marang bebener wekti marang kanistan
kathah lan sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya kadherekaken donga manggala ingkang sami hangayap tindakipun putra putri temanten kekalih nuninggih bagus ngalek dalah Yahayu Wulan pangajaping sedya tansah rukun reruntungan kados kaki-kaki saha rukun kados dene Nabi Adam saha Siti Hawa Nabi Yusuf kalan Siti Zulaikha saha Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalan Siti Khadijah Kubra sinarengan paras ayu wedi saking Ibu Durias ingkang sampun amritaken hanya wanaken putra putri teman kalih wonten putri paripurna dawuhipun kang putra putri teman kekalih nun inggih bagus sing alek dalah Yahayu Wulan kanthi berkah pangestu panjenengan sedaya lulus raharja teman-teman sekalian ing hari kalenggan menika kita dongaaken sareng-sareng mugi-mugi teman kekalih anggenipun hangebyur wonten ing samudraning bebrayan agung saestu dados keluarga ingkang sakinah mawaddah saha warahmah Allahumma amin. Sakjaning para pelengkah tamu kakung swana putri ingkang setuhu luhur ing budi ere kalenggan menika panjenenganipun
Bapak Monari dalah Ibu Suwarti ngaturaken resepsi pernikahan kang putra putri elekan menika dereng jangkep menawi dereng wontenipun utawi rawuhipun bapa besan. Mekaten nggih, pramila kanthi menika ndah malih saking paras Ayu Wedi dipun paratitisaken kados pundi amresanipun dipun papak napa langsung kewala nyumanggaken sinarengan erekan menika campur sari ringkes saking Kasreman nggih Pak. Nggih, leres nggih. Saking Jatirejo. Bali bali. Nggih ta. Saking Jatirejo. Alhamdulillah nggih Mbak nggih. Saking Jatirejo kangge hangranti nggih menika nyarengi rawuhipun Bapak Besan mari kangen nggih Mas biasane nggih aku wajib e. Wah, enggak Bapak Besan mangke acara kalah. Monggo ingkang badhe mawak besan nyumanggaken ingkang dereng menika dereng wonten seratan. Monggo Bapak Besan saking Kasreman. Dengan Pak Setyo Sumawat lumarat lumaben wonten pun Bapak Monari. Tak perlu paring berkah pangestu dawuhipun sang putra putri niki cahyoan pulang kala bagus Mas Aldi. Bapak Besan tekan Kasreman. Monggo sedaya lumebet wonten pipun Bapak Monari dawat asta kaliyan Bapak Monari. Sampun purna niki ladrang mari kangen hanya rengi Bapak Besan rawuh ing hari kalenggahan menika sinarengan erikal menika elektron komplit saking Jatirejo ingkang kepareng sedya minyak sepining swasana taos panglipur taos inggih menika lagu-lagu so gending-gending ingkang jumbuh kalian swasana ing hari kalenggahan menika. Mbok pilih menika sampun lenggahan wala lenggahan ingkang sampun samekta sinarengan inggih menika paras Ayu Wedi kelar gogung prias kondang saking Paras Pangkur. Ngaten Pak. Pangapunten iki kula nganu pupuk bawang. Pupuk bawang awit napa menika sampun sangat dipun utawi wektalipun Pak. Monggo wekdal kula aturaken dumateng Pak sinten Pak? Bapak Pleret saking sampun Bapak Besan nggih. Pun lajeng nggih petugas. Duri kehidupan saking para tamu
kakung putri ingkang tansah winatuning bagya mulya. Saderengipun lepat nuwun gunging pangsami agung bilih ing mriki kula nembe kewala nampi dawuh inen nusul mekaten nggih. Nggih saderengipun matur lepat saking keluarga agung kemudian kula panjenenganipun Bapak sinten menika nggih. Nggih dereng wonten seratanipun Pak menika nggih. Nggih, jar menika dadakan nggih. Mugi-mugi kula sampun angklai nglampahi dawuh sirat maca temanten saribit mugi kenya agem jurondring samudran gebren agung tansah mangke kabejan kamulyan wiwit ing donya tumekeng delahan. Nuwun iki temanten saking para tamu paripurnanipun adicara mapak kadang pisan sutresna sigra kalajengaken adicara sembah kolbu sukumipun sirat aja temanten putri kunjuk garwanipun ingkang kalajengaken sungkem dumateng Rama Ibu penganten kakung ewah temanten putri kangge hangiringi sungkemipun sirat aja temanten putri ing mangke kula nyuwun dipun sarengi Ibu Pertiwi dumateng guru Ibu Pangrengga Busana saking Waras Ayu ingkang sampun hamiji dumateng panjenenganipun Ibu Sus Ibu Siti monggo kula aturi pratitaken anggih badhe angares padha sukumipun sirat aja temanten putri kunjuk ingkang garwanipun sumangga Bu. Saderengipun nindakaken sungkem dumateng ingkang garwa pangklala sing kanang tarumpah kanthi lon-lonan. Pos jengkar saking sasana rinengga temanten putri rasa sungkem pepadaning ingkang garwa sigra tumunggal amari gelu yayah kunjem ing Bantala wadanane temanten putri tangkeping asta sinungkem ing jengku sinartan estening manah anyanya dongrom nang pangastawa saking ingkang garwa Kang Mas wulan Kang Mas kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi tunjuk saandhaping petodo panjenengan Kang Mas. Kula nyuwun pangapunten mbok bilih anggen kula sesrawan wit semanten ngantos dumugi sakniku. Tartamtu kula nggadahi kalepatan Kang Mas kula nyuwun pangapunten ingkang saestu. Mugi-mugi ing benjang dados sarana anggen kula mangen pembrayatan samangga kabejan lan kamulyan Kang Mas. Oh iya garwaku wong ayu tini sini sira ora kleru sira ora luput nini amung ayo pamuji marang ngarsaning Gusti kang murbeng dumadi muga apa kang sinedya bisa tumeka kang kok uji bisa dadi lan bisa mangga kabejan lan kamulyan wiwit ing donya tumeka ing delahan wong ayu paripurna sungkem pepadaning ingkang garwa pangklala sing duwung dalah pangklala sing kanang tarumpah kanthi lon-lonan
diajeng karo aku wong ayu sadurunge nini anggone sungkem pepadaning Rama Ibu pusaka kang nyengkit nok gigirku bedolen wong ayu nuwun inggih Kang Mas ayo tak derekke kono sungkem pepadaning Rama Ibu wong ayu bos jengkar saking sasana rinengga kemanten putra susung kepepadaning ingkang Rama miwah Ibu sigra tumungkul amargi lu yayah konjem ing Bantala wadanane temanten sarimpit tangkeping asta sunengkeming jengku sinartan estring manah anyenya dong rementeng pangastawa saking Rama miwah Ibu Rama Ibu kula wulan kula ngaturke sungkem pangabekti mugi konco sandhaping pepodo panjenengan Rama kula minangka putra wiwit alit ngantos dewasa kula dereng saged damel renaning penggalih Rama lan Ibu pramila ingkang kula nyuwun pangapunten nyuwun didongaksa pangestu Rama Ibu mugi anggen kula mangun pepriyantan sang panggawa kabejan Rama Ibu yo anakku wong ayu lan wong bagus Rama lan Ibu wis nampa sungkem pangabektimu muga-muga aku gondek dedego ana ngersaning Gusti kang murbeng dumadi apa kang sindya bakal temeka kang puji bisa dadi tansah bisa nyandung kembang cempaka sak wakul-wakul bagya mulya wong ayu lan wong bagus ningking Rama Ibu paripurna sungkem pepadaning Rama Ibu temanten putri ing mangke sigra sungkem pepadaning Rama Ibu temanten kakung temanten sariwit tindak nyarsa sungkem pepadaning Rama Ibu penganten kakung kanthi lon-lonan Rama Ibu kula ingkang putra Rama kula ngaturke sungkem pangabekti mugi kunjuk sandhaping pepodo panjenengan Rama kula kingaken bilih panjenengan pinuka ingkang hangukir jiwa lan raga kula wiwit alit ngantos dumugi sakmenika Rama tartamtu kula gadhahi kalepatan pramila kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun Rama Ibu yo anakku wong bagus sejatine Rama kaya-kaya ora kuwawa oleh senadyan to kanthi kembang-kembang waspaku gondok suwantiku amung aku bisa ndedonga marang kesaning Gusti kang moga wikan muga putraku sakloron anggone mangun bali wisma bisa manggih kabejan lan kamulyan wong bagus lan wong ayu paripurna sungkem pepadaning Rama Ibu penganten kakung miwah temanten putri ing mangke sigra kalajengaken nindakaken adicara kacar kutur guna kaya kacar kutur wong liya bisa dadi sedulur guna kaya ugi sampun pratelakaken diajeng karo aku wong ayu aku bakal meneng guna kaya marang sliramu wong ayu muga tinaman ing besok bisa dadi sarana
anggonku lan sliramu urip bebarengan bisa mangyo kamulyan jati wong ayu nuwun inggih Kang Mas ananging yang mangke kula dereng saged nyimpen piyambak pramila guna kaya kala ing tembene monggo Kang Mas dipun titipaken Rama Ibu langkung rumiyin Kang Mas mbok bilih benjangipun kula lan panjenengan sampun mangun bali wisma guna kaya ing benjang badhe kula suwun malih Kang Mas yo ya jenggar aku wong ayu ayu tak dereke ning ngarsaning Rama lan Ibu wong ayu Rama Ibu kula ingkang putra sak sekoron kula nitepaken guna kaya kunjuk katur panjenengan Rama Ibu mbok bilih pinjang kula sampun mangun bali wisma guna kaya badhe kula suwun ing tembe saged ndadosaken anggen kula gesang bagya mulya Rama yo putraku aja kuwatir ing tembe Rama Ibu bakal balekke guna kaya ora cukup tak balekke mesti tak tambahi sak murwate paripurna adicara kacar kucur guna kaya sigra kalajengaken adicara dahar kembul dahar kembul kene menawa dipun mestani dahar kembul utawi dahar walimah menika sedagesipun nilaken katresnan sejati lan sejatining tresna diajeng garuh aku wong ayu coba aku dolangen yen pancen sliramu tresna karo aku sithik bae to wong ayu karo demok janggutku 1 2 3 telep Kang Mas gentos kula Kang Mas kula dipun dulang nggih Kang Mas 1 2 3 telep karo didemok janggutku Kang Mas menika nelaken katresnan sejati lan sejatining tresna kenging menapa senadyan to anggenipun dar wonten sakajengipun para priya agung lan pepunden agung nanging ugi boten gadhahi tido didulang bareng sing didulang melok tleguk asistene ya melok tleguk sing tukang foto nggok kulon ya dimbleng wae paripurna adicara dahar kembul sidra kalajengaken adicara nunjuk urjuh degan-degane Kampil Ijo utawi nunjuk tirta wening menika sejatosipun ugi mengku ing pralambita mugi-mugi ing benjangipun Ciratmaja temanten Sarimbit anggenipun mangun bebryan tansah tinambaran peninging manah miwah peninging kalbu satemah tinemu ayem miwah tentrep degane Kampil Ijo nek jarine tukang elektron bejane sing duwe bojo ngono ya Mas ya nggih mila ing mriki kula ndherek ndedonga
Mugi-mugi sedaya priyaga ingkang mapan wonten ing dalem agung pepundhen kula panjenenganipun Bapak Munari. Lulus Rardhane ring Sambikala adicara sungkemipun Sirat Maja temandan putri kelajengaken sungkem pepadaning Rama Ibu ugi tumli kelajengaken adicara krobongan kacar kudur Gunakaya. Nyuwun pangapunten saderengipun nggih dumateng sagunging para tamu nyuwun pangapunten Pak ingkang kagungan mobil Avanza merah ingkang nomor nopolipun 1754 kalian Xenia putih 1977 kula nyuwun lilaning penggalih dipun tata radi minggir jalaran badhe wonten kendaraan ingkang lewat mekaten. Nggih ingkang hangker maosi badhe wonten kendaraan masuk gudang menggetikane ngoten nggih. Monggo. Mriki dumateng sagunging para tamu kakung putri kang tansah pinanten bagya mulya saderengipun kula lepat nyuwun pangapunten kula nembe mawon nampi cecala saking keluarga agung panjenenganipun Bapak Munari bilih adicara ingkang salajengipun nggih menika adicara waosan ayat suci Al-Qur'anul Karim ing mangke badhe dipun praktikaken panjenenganipun Mas Sumiran pramila kaleksan sedya kula aturaken tunjuk pepundhen agung panjenenganipun Mas Sumiran sumangga. Oh Pak Sumiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو